Neng Pendopo Trade Center alun-alun Kota Pekalongan ono sing anyar ke jenenge bakso mie ayam Haji Hadi. Iki resep turun temurun di tahun 1973. Dan neng kene sih ono promo beli 2 gratis 1 sampai tanggal 30 Juli 2025. Dan bakso Haji Hadi iki buka di jam 10 awan nganti jam 9 bengi. Neng jero ke tempatnya ombot dan resik. Jo, lales beralin. Lah iki 2 menu bakso sing tak pesen neng nggon bakso Haji Hadi. Aku mesen bakso jumbo. Iki rego porsine 18.000. Iki aku njaluk sing kosongan, tapi neng ini sampean juga iso njaluk mie putih karoan mie kuning. Dan iki aku juga mesen bakso urat super rego porsine 23.000. Aku njaluk kosongan juga ke. Langsung pe ora rasa kesuarasan papiku, rasan wes bos. Urusane jel bismillahirrahmanirrahim. Iki bakso urate jarone full urat dan iki bener-bener resep turun temurun di tahun 1973. Mantep. Lah nek sing iki bakso jumbo. Kala nanti badai kan datang. Kira gos porsine 18.000 oke. Budine men baksone yo. Bismillah. Iki mlebu salah siji bakso favoritku ke. Nek sing iki mie ayam bakso jumbo. Kira gos sak porsine 22.000. Iki mie ayam sing karakternya dominan manis, tapi orang nganti sing berlebihan manisnya. Menurutku sih masuk. Sawise mangan bakso dan mie ayam ditutup dengan es teler. Iki regone 15.000. Pokoknya nggak saman-saman sing pengin jajal bakso Haji Hadi iki ning nggon Pendopo Trade Center pintu barat ruko nomor 5. Ketik nggon pintu lurus terus ngono pelange gede bakso Haji Hadi. Dengan karakter bakso sing daging dengan kuah sing ngaldu layak untuk dilebeli, enak ora jare-jare iki.